sopo oma ayanya ayanya pula durungan set nginango durung abang ana praptaning pawongan kang panjenenganing sun durung tau tambuh lan weruh sapa sejatiira saka ngendi wijilira lan apa kang dadi karepira nggih kisana enggal matur kang tuwaca sirika sireng indrajet deleng meki tribisana mentang lengkap trimargono tibeng ringayunan no trimargono tibeng ringayunan Amit kasang Kalimantan. Nuhun. Anggen kula jumantuk miyak sanggyaning prawadya bole kang samya sedha. Langkung rumiyin kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten padha paduka sinuwun. Ya wis suntampa ndadekno ernaning kalih. Wah, ih sinuwun. Kawuning ana kadisarah munggu ing lautan ketrajang ngombak ing tirta. Bilih kula menika jatosipun mijil saking tanah sabrang kaleres negari ngatas angin. Dutanipun Sang Prabu
kala rangsang ih pangarping raja sewu adal pun tumenggung kumbang sengoro tuh sinuhun ya tumenggung kumbang sengoro jeneng sira karaya jebujuk ana telenging pasewakan agung negara sira perwata diladalah oh sinuhun awratipun badhe ateges damel wosing gati kula menika pengawak duta saking negari ngantas angin dutanipun ratu gusti kula sang prabu kula rangsang pangarping raja sewe kang taksih Joko Kumolo-kolo taksih Joko Kumolo-kolo tuh sinuhun kawuh ngono ratu gusti kula menika sejatosipun wiwit dados nalendra menika mboten purun gepok singgol kelawan wanita babar pisan gepok singgol kok gepok singgol nyawang karo wong wedok jembek kiwer-kiwer mboten seneng pirangan ilmu nopo ingkang rinasuk ewa semanten pungsal wangsul angin kula paring pitutur dateng ratu gusti kula sang prabu kula rangsang yang taksih Joko Kumolo-kolo malah keporo sembarang iki mesti ono titi mangsane ono waya ane suwe-suwe bareng timpet mpet enak wong siji gak kaya wong loro cepet-cepet sampune mentah timpet mpet mboten betah milo sinun piyambakipun kula utus anglampahi jatu krama laki rabi mengku salah sawi jining wanita kula aturi perawan dusun nggih mboten purun golang-goleng godhak-godhak napa raja putri saking manca negari sami tanah sabrang bumi lumayu nggih mboten purun golang-goleng sirahe napa sinden-sinden lho sinden ini tak silegan perawan kabeh wah milo sinuwun mboten kersa mengku wanita sinden ingkang pakaryanipun sinden kersa amengku salah sawi jining wanita kersa dhaup lan apala krama yen to pikantuk putri paduka pun Dewi Citrawati ladalah jagat dewa bathara tuh tumenggung kumbang sengara weruh ana yen to putrine ingsun wis kawengku kelawan Siraden Arjuna Dipa malah kepara dhaubing pinanganten wis kepungkur lan ana sepasar sawangen plengkung janur kuning sarta maka jangan kang isih pinasang ana ing alun-alun negara Sela Perwata mula bali yo matur ning ngarsaning ratu gustimu kena mengku wanita sak liyaning putine ingsun si Dewi Citrawati jalaran wis kadhaup lawan Raden Arjuna Dipa raja putra saka negara Maespati diladalah sinuhun kula menika namung pangawak duta menawi angsal lan saged amung kasih karya mestinipun gandharan ageng ingkang kula tampi kosok wangsulipun menawi mboten angsal lan datan antuk pikoleh babar pisan oh badhe dipun kethok gulu kula wonten ing alun-alun negari ngatas angin tuh sinuhun senaoso si Dewi Citrawati sampun kawengku kelawan Raden Harjuna Dipa mboten dados menapa prayogi dipun pegataken kemawon perawan rondo gak masalah lho mila sinuwun dipun keparengaken menapa mboten bareng kula hoyong mangko dhisik yaiku ngelangkah pagerayu ento jeneng sira bakal gedhe tekadmu Mboyong si Dewi Citrawati jalan wis kawengku kelawan Arjuna Dipa becik jeneng sira randenane madyaning alun-alun bakal nampa putusaning sun ladal sauger paduka mboten paring putusan nek
Sari Selo Permoto Bani Kulo Tepeng Tebu Ketipal Bangke Sarabaya Lata. Patih kumbang sengoro sak ratuning prabu kalau orang sambil kau gigi mongso ingat tasi sampun kadaup kelapan dengkang putro pun Arjuna di pokok badi karoyok kanane pun si Dewi Citrawati yo patih Joyo Prayitno Prayugo perkoro boyonging pinanganten kandok disik sing baku dijung Sarno Aris patraping si tu menggung kumbang sengoro dinyura kenom beguguk makut waton gajah bundan tanpa serati bidung tanpa ruang dan bondo wiyaksanan yang perlu dijeblos noning pakunjaran negoro silopoto nuning gih mangisakan dawu ingsun bakal manjing oning sanggar pamujo bronto sarwa maus kidung suci pujo mondro merih rahayu ning bahwono. Purno sabdo pangadikaning nalendrogung ing negari Sela Purwata Sang Prabu Darmayandika tindak nyuk saking palenggahan lir anyendarum patrabiro Yes.
kocap kacarita notong negari selo perwoto sang Prabu Dermayantika kang wis manjing ngene sanggar pamujo bronto bidingalan plek sendakep suku juga nutupi baban biworo songo ono gondo tan kena den ambono swara tan kena den rungu ono rasa tan kena den ulu keplaseng cipta sine dikara suwan dateng pangayunan Gusti sikeng jero geger yobo yen enjing pital gumurung saka jroning negara kang peri kenong munyong engkang opor pating kalencar enjing budal saka jroning negara enjing budal saka jroning negara Yeah.
kata limpong pedang kawan tamser arko detali mesti ningalan ya menentang ngaloko dati ya no arko detali mesti ningalan ya menentang ngaloko dati. Ladalah ora ana apa kawan mulu jumbu kang derek no lakuku yaku tumenggung kumbang sengoro mung puno kawan mujeni lan mundu mujene matur ginon sakderenge pun pangabekti kula mugi kunjuk kula pun mujeni non ngaturaken sembah nggih ten kula pun mundu ngaturaken pangabekti gatek lagu-lagu ah kaiku ah denggulmu kono wong mang campur sari ya wis nodok diluk engkas wayahe gara-gara 5 menit lagi 5 menit lagi kaya apa ya wan kaya sinden sakmono kene gak kongkon gulung-gulung nggih den kepareng kula munjuk atur iya podo kawan mangertenono kekarepaning ratu gustimu Prabu Kala Rangsang pangarsaning raja sewu mung bakal ngayuno Dewi Citrawati ladalah isih ngerti kiyen to Dewi Citrawati wis kawengku kelawan Raden Harjuna Diparaja putra saka negara Maespati mula gedhe cilik Arjuna Dipa kudu den pegat lan den pisahno kelawan si Dewi Citrawati Citrawati bakal tak atur ana ngarsane ratu Gustimu lo aku sing diarani ngrusak pager ayu ngene lho ya iya lah gak kurang sego gak kurang ketan wakulu ijo kok dikurepno gak kurang sing rondo gak kurang sing perawan sing duwe bojo kok dikurepno ngono lho wek liya cange diserik iku jenenge ngrusak pager ayu ana mana cak ana mana siji-siji ya iya ana mana sing diarani ngrusak toro sijo terus ijo iku terus iku cagak. Ha terus iku cagak sing urip prandu kejaran kangge terus, kangge wet. Ha iku ngrusak terus ijo tegese arek cilik durung umur didemeni, disenengi. Nah iku jenenge ngrusak terus ijo gak oleh ngono iku. Mas iku ya golek antange. Ha iya. Arek rambut jagung warung sing keres kuwi rada lumayan ngono. Ngono sing enong ya gak nyebut yo. Mbah, ala karep rumangsane sik enom. Apa maneh sing ngendang iki? Mbah, ala. Niku ndawar derek ah. Saiki lan kutuk biyen ku entek songo iku biyen kok iso bengen. Ngrusak pager ayu. Ya. Nomor loro ngrusak terus ijo. Lah sing pungkasan sing nomor telu ngongkrong pasanaan. Ngrongrong pasanaan ngrongrong ya ngrusak pasanaan seduluran. Upamane upamane wis lutheke kanca, jangene dipek kanca, dilirik lho. Jangene disirik kanca didikiki. Lah iku jenenge ngrongrong pasanaan ketoke kanca tapi ya moso dalam selimut royoan ayo sing ngenong karo sing ngegong dene mboten akor perkara arek warung wonten mawon kiyan bo alah iya pun wis dilekno cane kenek dene gak kenek mongso bodho nggih ndara kepareng kula nderekaken lampahipun ndara kula tumenggung kumbang sengor iya nggih nek oleh gawe mesine ganjaran gede sing tak tampa. Yen pancen ora oleh gawe bakal den pidruk iki keplok ana kowe ngadu jaku surak ana kowe ngarak kemanten yen pancen ora den wulung negara sira perwata tak gawe sungsang bawon wali. Lah.
Karek melaku dia nyikut kancane lapo yo ini. Gimang yo ana tekane kancaku sing saka Jonggrong Mojowarno Ki Seno Aji. Ya Tumenggung Jaya Surata Jaya Wikalpa. Ayo tak jaluk gawemu. Tak jaluk kringmu sate karo kanggo sarana bareng maju wong satus bareng abuh centeng galange pangkat wong sabrang bumi lumayu. Ya aku tumenggung Jaya Surata kang dadi cucuke nglaku Wajabala negara Sela Perwata. Wong sabrang bali ora lebih kudu bali. Iya aku tumenggung Kumbang Sengara padha tumenggunge bakal tak boyong Dewi Citrawati kinaro dadi garwaning ratu Gustiku Sang Prabu kala langsung pangareping raja sewu ora gelem bali. Ojo arep-arepen sida nyengkelang depani bumi tokno kabeh kadip saya mesunteken kasudiram. Oh tak kibeng pecah dasmu nglakon dugang kerenget. Dugangan iya perang coro dugang kendangi sing aplak kepuling gemuk tarung kenong sing utas sarone sing etes peking nenes gambange durung dadi ngene Pak Ji gambange belok gitu kono mangan tak cukup wonge kono. Oh
Raden. Sopo mbok kulit gedang kok ya. Saenake dikeprecet kulit gedang, kulit sakmene gedene ndahne ya gedene gedang iki. Asik. Kono gak kene sinden iku bombohan. Bombohan ape. Tak lirik. Habene layar dolit ono gambar gondor yo sak lengen gedhe. Eh. Jaya Surata. Aja apa sing kon pakno tak saut luput tak gayuk duno. Ya iki. Aji ku melut putih bangsat kak, gak mergo aji mu melut putih sing mandi pancen tangan ku sing lopat-lopat tak gaya nyekel. Tangan nopo gaya nyekel ku lopat-lopat. Kakan gaya nemok barang sing gak barang. Ketularan nulari kono itu. Ketularan sing ngobo, sing ngenong itu apa. Beberan kasusnya tapi iya mau kalah dengannya Jaya Surata Tenang.
Mbok, wong iki rek praen gak ganteng, brengos ling butuhe curut kakan pol. Ah, ngene wis ayo. Pono kawan dalam dulu dibiuk-biuk no pono kawannya musuh gak loro-loro no terus disitu betul sakit boh ini kebawa rek gendeng non jarani konco ya konco jarani musuh ya musuh lah kok konco ya musuh sing jarani konco konco ini pasti lo bubeng non sak rewangi sak kancane sak peduk sing liwat niku diawe nyetarek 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 spring nyetarek nyetarek lho titik dangrek lho jebrek lho lha nek musuh-musuh niku nek pas duli nek ngeten iku non mboten peduli ponakan misanan pak wae nek wae sire nggih sire non mboten peduli mboten ate hitungan mawon mbok niku arek bongol non namine kelamah darum konco saja nengok tenon tapi gini ku karpini jaluk menang mawon deh ada bekal aja nih kok ya tengkumpulan no penuh nek dilik no konco nih ku dadilan rame nih karpini jaluk menang mawon deh pun buatin ada tolak tolak karpini jaluk menang mawon masih tengkumpulan no pun mawon nggak resek mawon aku tuh bila minta ilmu pengonong kayak ilmu nih wong gendeng boh gak kena dirasa nih ngantem gandeng sampe nih gede nih boh boh nukulah si datang beri kemauan nukulah si datang beri kemauan boh boh nanti kubul hari gendeng nih kemauan nanti sempel nih mulai selamber meledek nanti ngantem teman nek kandhe sak meniki gedhe mbok pun mboten ngatasi nan kula tak sliten kula njaluk perlindungan non kula njaluk perlindungan ayo kon konco anik ngrasani aku nek ana wong e kon meneng ae gak ana wong e kon gumenan ae ngecem sae lambene ngene ku jenenge ngrasani ayo gumenan ayo gumenan ayo nang yo lamo sliten kon ngelapo kenangane aku lo nunggu naik mesinan oh nak wong yang menengah ga nak wong yang lambe mau ngecemes apa kan kalau nak aku gendeng gendeng emang apa yang gendeng boh lah sama rumah so gendeng nombor iya kau ini aku yang sampel kau ini aku yang gendeng yang sampel yang gendeng yang sampel itu sampai ngenai kamera lo naik lo ajak ditulungi ajak ditulungi carnoi ada jahat itu Sarno, Pak, wes Sarno, Pak wes ayo ngomong ya Sarno gue erek doa doa gue dibiuk-biuk akan gue bono kawan dalam doro mungsuh kawan pendaran sing aran di kawau tumenggung Jaya Surata sawai Jaya Surata aja kok nanggep tiba sepisan terus tinggal galanggang Colong Melayu randinan maju ning ya aku tumenggung kumbang sengoro ayo moro maju
ya aku sugih tanpa bondo wong luruk tanpa bala wong sekti tanpa aji wong menang tanpa ngasurno maju sing kaping pindho kelakon tak gibeng dasmu tekek gelmu tunjuk dadamu tak tungkak wetengmu kumlendang kuandamu melet ilatmu sorogeti puncat nyawa merondo bujumu tak sirik rik tak kek nopo nokawan umburi jelah kodede nopo boten pelecehan nopo pelecehan sak pol poli lah nopo kaya ngonti ku nyonya menojang itu ya diakan kulo nopo boten lumayan kaya ngonti ku pengsat ingatasi sumbar jeropo sukih kok tanpa bondo sugih tanpa bodoh menika kala wau perlambang non menika kala wau wewara wewaraing para pujangga bengen wong tua-tua biyen nek diunjaki kene kangge paugerane urip wong sugih sugih tanpa bodoh sugih tanpa bodoh non sugih tembung Jawa Surata mboten sugih dhuwit non mboten sugih emas mboten sugih berlian mboten sugih sawah tambak kebo sapi mboten sugih cek wonten kene bang lho lah sugih apa sugih ketentreman non arek ngoten niku nglakoni sabar tawakal sabar diniati lahir batin lho pancen nglakoni sabar non masih ana wong benci nggih dibeci imawon masih ana wong ngeluwek nggih tetep diabi imawon masih ana wong ngiri nggih dipek disore pas dislondo imawon masih ana wong gawe panuas meneng mawon malah keporo diwaca donga selawate mboten kados sampean lho lha nek aku sampean niku napa walah didik-didik panas saya didik-didik jengkel lah ya ini dikumpul apa ngopi gak tau aduh gak ambil sewu ambil tonggo gak kelembawa ambil konco kedisian seudon curiga sing gak ambil dulur gak kelem rukuti kayak kumpulan apa gak lagi resek ambil sewu ngotin aku bodoh karo ngincipi gini neroko non gini neroko sama ngincipi sama gembol ngalong itu riba ngetan ngulon ngetan ngulon wis ngetan balik mengulon tua setan gak kelakon coro ilmu ilmu sampean niku ilmu ni wong gendeng ilmu ni wong sampel ilmu ni wong kucuk cuk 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 ilmu ni wong gak tape jowo sinden sinden arek ngene iki atur ya dijoto sae cek nyonyor cocote bangsat pedoro dijotos mboten on mboten temenan on niku wae gidok-gidokan on jari balung panggang gidok-gidokan on mrene lha apa mrene ndusul nang sinden kene enak bere apa yo tangan ket nang luk kudu nyuwek rasane tangan kudu nyuwek tapi irung ku sejer ambe sinden tangan kudu nyuwek tapi irung bolak-balik kudu iya mbok alah irung kok kudu iya arek iki tibane ya wis gak peduli pecang we pono kawan kudu lho perang tak embakno satu yudho satu kewan yudho tarung nyoro pitik genten geti ngabluk genten geti jal sepisan tak sepuro pimpin do kalau mertoping telu ngerat pengadilan surga gino goki nayungan najan to mangkar kaya gelap ngadu kaya pun sedeng peningan musisip katurang kamu kecang tak sebeno bumi balik barang ajal kamulian bawas Karang Jaya Tepenggung Jaya Jeroto Tepenggung Musuh Tepenggung yes. Munduring Tepenggung Kumbang Sengor iya aku Tepenggung Lungkarang Jaya Jaya Jeroto Mantu tetap bendo Yaksamu tak
ceplos nang Pakunjaran negara ngatas angin sebali ayo ya ni song akai bangining Jayasrata Prabu. Pasang kuda-kuda persis jurus Setiati awas rokok sing lungguh senden kuyangan aku wa sing enong jo awas kodosu manik
no tipeng iro kakul. Gocap kacato sang Prabu kolorang sang rasak sobo wujudan yang beripat kaya sengi kembar irung kaya canding perahu cangkemi mengo kaya lengeng gua modet nganan ngiring siungi sak pedang su kaya no gede sak depo dawane yang tepahing kaya geluduk menuju petak kaya gelap ngampar dan ulur kuncane sinis notali pendih Prabu kolorang sang ngamuk punggung berkuane tandang kaya singa ludra klebur bewa tak ora tarit pung negara selawara tak jaluk Dewi Dirwati. Sini wong lanang iku tidak puas saja kurang ae karepe ya gonok barang enak nek gak barang arep sing arang-arang ya mamulo gonok barang enak jarene gak barang sing arang-arang kebeduk oke tabung jedeng mujeni gono wong mlodit nek gak mau mojene gono wong kumbi nek gak mau mojene konyo-konyo panjak situ loro pemanis sing tuwa-tuwa akeh sing tak woro iku perkara barek wong wedok ya aja dikabeh-kabehno imbange wong lanang ngono pangeran katon wong wedok ngono swarga nunut neraka gamelok pomane ana wong wedok sak wiyah-wiyah mbek wong lanang durung roh kena ilmune mojeni kon ya imbange wong nyambut gawe wong golek penghasilan oleh kaya 150 umpamane sedina diakokno wong wedok 50 ae sing 100 oleh 100 diakon wong wedok selawe yang 75 digawe uang ketenangan nek jare sing mburi-mburi uang kenakalan duduk salah uang ketenangan terus ngoten lak setruk setruk apane wong wingi kene ya kedikian kok tak daman-daman tak lebone STN mlebu warung ya enggak kok iso mengkerik kok pun niki lho wis bareng totalan STN tak buka lho diam didiki di banar YouTube mbok Allah
Ya, ya, ya. Mamulon dok, arek wedok, sing cilik legan perawan, sing nomor loro teko kene. Nak, wosek kok iso. Sing nomor loro teko kene Mbak Ayu Permadani. Mene nek kon omah-omah keturutan temen dolek pria-pria dambaan awakmu ya kudu ngerti nang wong lanang wong lanang ngono pangeran katon wong lanang ngono sing golek nafek napek butuh belayan kah belean kasih belayan kok belean belean dongge ketibaan non jauh di sana kerjanya mulai tumuk tekan nirat maring ngono adem nduk ngarep lawang dok lawang dibuka glodhek karo Mbak Ayu mesem bean mesem alah panjen yo arek keibuan jare yo mesa mesem ambek towo mas gadik mimik ta mas boten mimik ta sampean enak rek towone gadik mimik ta ero Bayu iki nek wong lanang ngono butuh belayan kasih wong lanang ngono yang mencari nafkah siji karo si nomor siji teko kene iki wong lanang aduh-aduh nyambut gaendas digaendas sikil digawe mlaku berangkangan mulih pentayak-pentayak ndodok lawang dok lawang dibuka glodak kuwasar manggilan ambek melorok mripate pecucu lambene tak buka nganggo sikil glodak dik jum lapo Mas kayak nuanget-anget pok dek anget-anget kulomplon LPG untuk bila mindalik ojo nemu-nemu wong wedok sekoyok ngene contohnya lo istri yang soleha iki coro wayang ono nini permoni mohek paras dan bodinya oh iya ya dong tapi kelakuannya koyok nini permoni konyo-konyo sing durung-durunge sing hati-hati nek dirabi temen aja arek koyo ngene nek digendak tok gak masalah. Alah pane lak kintil. Wes sik. Durung wayahe gara-gara kok. Ya sing gak ono ya 1 2 3 4 lo. Ada yang nomor 4 dari sini ki anakku ngono ae. Nduk, namamu siapa? Nafa Amalia. Siapa nak? Nafa Amalia. Nafa Amalia, kon krungu buk jumbak jumuk kondomang. Tak kira arek iki durung denger. Nek sing iku durung denger gak ngerti blas sing nomor 3 rodok-rodok sondok-sondok ro. Wisan. Tapi yo akeh ruwe timbang gae. Ya katep ya sing gak ono sakarepmu tak jogetane sakarepku ya kena bekakas pawon bekakas dapur ono serok sutil erus sewur tapi yang asli alami teko tempurunge kelapa kita kembali ke alam nek biasa stainless atau monel saiki digawe saka tempurunge kelapa jenenge batok nggih konro batok semerap ya iku cangkoke kelapa nggih pernah nih coklat ana sing ireng enten sing semu-semu ireng kena digawe bae bekas dapur Sewur. Erus. Kaya teko bathok, Bang. Nggih. Apa meneh? Sotil. Sotil, masuk sotil tok. Mangkok. Mangkok gawe ngombe dawet. Nggih. Asli alami teko bathok. Apa meneh? Cucuk. Gawe? Cucuk. Oh, gawe perhiasan. Terus ben
aksesoris. Aksesoris benik kanjeng. Terus apa meneh? Hiasan dinding. Wes, hiasan dinding. Nggih. Terakhir takrane beras. Lho. Takrane beras. Nggih. Genaker beras. Nggih. Ono sing gedhe. Lho, tergantung wonge. Amot sak gantang. Telung gantang enten niku lho, sinden sing pinggir dhewe. Niku telung gantang amot niku. Masyaallah. Telung gantang amot. Nggih. Sak gantang ngono 3 kilo nduk. Nggih. Nek telung gantang lak 9 kilo. 9 kilo. Sepiro bathok gedhene? Lho, gedhe. Super. Bathok. Nek sebelah niki mek sak bathok, sak bathok. Sak tutupe gelas ta. Kowe sak tutupe gelas kok iso. Arek ki opo kok iso? Sak gantang. Nggih. Loh, arek ki tibane mbok. Nek ayu niki sak eter. Sak eter ku sepira? Wis ayo, ono sing kano. Mbok. Moto kocokan kabeh berempat. Ayo. Berlima. Oh, berlima. Nggih. Masyaallah. Entong duduk eres duduk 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 entong duduk stop entong duduk eres ya duduk balik mang apa takerane beras ya apa long panjen tau dadi boroke timbang beras nggih kondro napa padha-padha bathok emang nggih bathok ya ono sing mlenuk rak mene ono sing sak menungku sik iki bathok apa bathok mengkurep lah lek ngene bathok mlumah lah lek ngene rame-rame apa iku nemek apa kira bathok bathokmu kono kok iso arek